Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakniki bahas bab pendahuluan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmanirrahim, kang anduweni sifat welas asih secara umum, Ar-Rahim lan secara khusus. Niki maknane padha kalih pengantar nika. Wa ba'du, sause kuwi, fahadhihi mongko jenenge kitab iki wasiatul Mustafa, yaiku wasiatul Mustafa sing maknane wasiate wong sing pinilih, yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li Ali bin Abi Thalibin, wasiat pesen nenggone Sayyidina Ali Abi bin Abi Thalib karramallahu wajhah, kang wus mulyakno sapa Allah wajhahu ing raine Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sahabat-sahabat niki duwe julukan radhiyallahu anhu, Abu Bakar ya radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Utsman radhiyallahu anhu, Ali ya radhiyallahu anhu, nanging ana tambahan karramallahu wajhah sing maknane dikumpul dimulyakno Allah wajah ing raine Sayyidina Ali. Sebab apa Sayyidina Ali kok dimaknani dimulyakno raine? Sejegi urip Sayyidina Ali niki mboten tau roh manuke. Beda nek kula jenengan anggere esuk ra roh. Iki dadi raine mulya gak tau ndeleng kuwi. Kala dawuh sapa Sayyidina Ali, da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'ani nyeluk aku, ngajak aku sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa khalautu ma'ahu, aku banjur anut panjenengane fi manzilihi ing dalem-daleme. Fa qala li, mongko dawuh Kanjeng Nabi ing ingsun, ya Ali, yuhe Ali, antamini bimanjilati Harun min Musa wa alaih salam, kowe karo aku iki Ali upamane koyok Nabi Harun koyok Nabi Musa ngono lho. Wera annau lan Nabi abakti, tapi beda Nabi Harun karo Nabi Musa podo nabine. Nek kowe karo aku Nabi, kowe ora. Mergo sakwuse aku wis gak ana nabi. Nek upama sakwuse aku ana nabi neh, mesti kowe dadi nabi. Ora ana dadi bedane mung kuwi. Ini usika, sak temene aku pesen neng kowe al yauma ing iki dina biwasiatin kelawan siji wasiat. Siji pesan, in anta khafittaha, lamun kowe gelem ngrekso ngapalno nglakoni istahamidan, kowe bakal hidup terpuji, wa mutta sahidan lan bakal mati sahid, wa ba'asakallahu lan utus sapa Allah yaumal kiamati suk dina kiamat, kowe tangi fakihan klebu jumlahe wong sing pinter-pinter aliman, tur kerbu jumlahe wong sing alim-alim fakihan ilmu fakih. Niki
mukadimah saking pengarang kitab niki, sing artine mulai saka tembung kola da'ani ngantek manzilati fasawi niki jenenge asar. Saka tembung ya ali antamini sampai sabare niku jenenge hadis. Sehingga mukaddimah niki memberi pengertian kula jenengan supaya iso bedakno antarane Quran, hadis, asar. Kula baleni supaya kula jenengan niku ngerti bedane hadis, asar, Quran. Nek Quran niku dawuhe Allah Subhanahu wa taala sak redaksine susunan kata sing digawa malaikat Jibril disampaikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku Quran. Nek hadis artine saka Gusti Allah, nanging redaksi susunan kata diatur dhewe karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda pahamannya gampang hadis, soal hadis bahasane manusa, Kanjeng Nabi manusa, kula manusa. Tapi nek redaksi Quran angel, niku soale susunan kata saka Allah Subhanahu wa taala. Sing luwih gampang nek asar. Asar iku dawuhe sahabat sing asline ya saka Kanjeng Nabi diulangi, dijelasno. Dadi hukum-hukum sing kula njenengan kedah anut niki sejine Quran, hadis, asar pun jenengan kedah percaya dan anut. Niki isine redaksi pendahuluan sampean kudu iso bedakno Quran, hadis, asar. Para jamaah ngaji, sing nomor loro, cerita niki dudono nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku raket hubungane kalih Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali niku mantune Kanjeng Nabi niku mertuane. Sehingga antara mantu kalih mertua raket. Niki menimbulkan satu pengertian kula kalih jenengan ya kudu ngono. Ora trimo karo mantu ya karo keluarga kudu raket. Keluargane dhewe, keluargane bojone kudu raket. Niki kesimpulan yang kedua. Saking rakete antarane Sayyidina Ali kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nate Kanjeng Nabi dawuh, ana Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha. Aku iki negarane ilmu. Ali iku pintu gerbangi. Dadi antarane negara karo pintu gandeng saking rakete diupamakno kaya ngoten. Niki dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai wong kafir niki lho jajal. Mosok Kanjeng Nabi iki dawuh nek Ali ku pinter tak jajale tak takoki perkara sing sulit iso jawab apa ora. Takoke niku malah perkara nomor. Nomor pira Ali? Sing kena dibagi 1, 2, 3 sampai 10. Soale angka iku nek kena dibagi 1 bagi 2 angel, kena bagi 2 bagi 3 gak iso. Saiki sing kena dibagi 1 sampai 10 iku angka pira? Jawabe Sayyidina Ali, Allah iku kecil. Cah cilik wae iso. Lha opo kok kecil? Padahal iku tau dijajal berkali-kali gak iso wong-wong. Dawuh Sayyidina Ali, minggu pingno wulan pingno taun. Jawabe, minggu iku 7, wulan iku 30, taun iku 12. Sehingga 7 ping 30 ping 12 iku mesti kena dibagi 1 sampai 10. Jumlahe 2520. Sampai jajal tak kena, liane niku ora angel, mboten cocok.
niki satu bukti bahwa apa yang disabdakan Nabi pasti betul. Noten. Nah, hubungan raket kalih keluarga niki Allah Subhanahu wa taala nate dawuh liwat hasid qudsi. Dawuh Kanjeng Allah Anhar Rahmanu wa Rahimu. Sakotulaha isman min ismi. Faman wasolaha wasol tuhu. Waman kotoaha kotok tuhu. Maknane ana ar-Rahman, aku iki jenengku Rahman. Tegese wong sing welas asih secara umum. Wong Islam ya tak welas kasih, wong kafir ya tak welas kasih, wong wedok ya padha karo aku ki welas asih secara umum. Wa dzirrahimu ana dene lafal arrahimu sing maknane keluarga. Iku secara khusus. Sakoktu laha isman min ismi, gandeng sapa ingsun? Lafal Ar-Rahman tak gandeng Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ning jenengku. Faman wasalaha sapa-sapa sing gelem gandeng Rahman karo Rahim sing artine Allah gandeng karo keluarga, wasol tuhu. Aku ya raket hubunganku karo wong sing gandeng keluargane. Raket hubungane karo keluarga. Waman kata aha, sapa-sapa sing misahno, tegese gak rukun karo keluarga, kata tuhu, aku ya ora bakal rukun nenggone wong kuwi. Niki dawuh Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusa niki winaka keluargane Gusti Allah. Nek jenengan raket karo manusa liya, apa lagi keluarga, niki Allah nggih raket karo jenengan. Nek jenengan katik catronan, katik misahno, niki Allah nggih misahno hubungane kalih jenengan. Hadis-hadis semacam niki kathah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi nggih nate dawuh, as-shadaqatu 'alal miskini shadaqatun. Wahia ala dzirrahimi isnatani shadaqatun wasilatun. Maknane sapa-sapa wonge sing sedekah ning gone wong miskin iku oleh ganjarane sedekah, ganjaran siji. Tapi nek sedekah ning gone keluargane iku oleh ganjaran loro, yaiku ganjaran sedekah lan ganjaran ngraketno sanak. Niki hadis-hadis sing kuatah hadis bentuke jenengan dikengken rukun karo keluarga kaya Sayyidina Ali karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ugi dawuh teng surat Ali Imran ayat 92 sing unine lantana lul birra hatta tungfiku mimma tuhibun. Maknane lantana lul birra kowe gak ngarah oleh kebecikan sangka Allah. Hatta tunfiku sehingga kowe gelem nginfakno nyodakono mimma tuhibun gane perkara barang sing isih mbok senengi. Sing paling mbok senengi kopo. Nah, niki nek pengen oleh ganjaran sing jenenge swarga ya gelek-gelek sedekah. Diniati sedekah sing isih disenengi. Nanggapi ayat niki Abu Talha wong sing sugih sak Madinah niku bareng Kanjeng Nabi maca ayat niki dhe'e nyodakono kebun kurma sing disenengi. Sowan Kanjeng Nabi, ya Rasul, kula badhe sedekah kebun kula sing paling kula senengi. Niki saene kula sedekahke sinten? Tiang miskin sinten?
Jawabe Kanjeng Nabi, keluargamu. Siji sing mbok diarani keluarga iku ibumu, nomor loro bapakmu, nomor telu dulurmu wedok, nomor papat dulur lanang, nomor lima ponaan. Sak sore kabeh ini. Jadi sing diarani keluarga terutama ibu, terus bapak, terus dulur wedok, terus dulur lanang, terus ponaan. Sehingga ojo nganti renggang karo keluarga. Ojo kaya sahabat Alqomah. Sahabat Alqomah niku melarat, tapi berhubung morak-marik karo Kanjeng Nabi, akhirnya dipek mantu wong sugih. Bareng duwe bojo anake wong sugih, siji dina roh ibuke Alqomah iku nyapu, bojone takok, "Mas, sapa sing nyapu mama ning kamar kok disaponi?" Alqomah isin nek iku ibuke muni, "Sapa iku pembantuku kok?" Ibuke krungu minggat ning alas ndonga, "Gusti, Alqomah niku anak kula. Cilik kula gedhekno, gedhe-gedhe kok kula didakwa pembantu. Mbok nggih njenengan paring ngetaken sak kala lara. Larane model. Lara melet, ilate tok udel, gak iso ngomong. Lah mongko biasane sregep jamaah kok gak ana jamaah?" Kanjeng Nabi takok, "Alqomah iki ning ndi kok gak ana jamaah?" "Sakit ya Rasul." "Oh ya nek ngono ayo dituluki, tiliki." Tiliki dijak omong Kanjeng Nabi pun mboten iso. Wong melet kok. Kanjeng Nabi dawuh iki penyakit kualat. Ibuke goleki. Ya terus ibuke digoleki, sing nemokno niku malah Abu Bakar Siddiq. "Mbah, apa anake sampean niku lara? Monggo mulih." "Pun lara dijarah kok kajenge." "Lho aja ngono. Kanjeng Nabi iki dina ning omahmu pengen petuk kowe." "Oh, lah nek ngoten nggih monggo berangkat." Dikandani, "Mbok, anak em sepura ya, mboten pun kula jarak kok." Akhire wis ngene wae, "Mbok, nek pancen kowe tega tenan karo anak em. Anak em tak obonge. Timbangane diobong ning akhirat sok mbene neraka alung tak obong saiki wae." "Nggih, jenengan obong mriku." Ngelumpuk kekabat diperintahno ngelumpukno kayu dibakar bareng roh geni mulat-mulat, "Mbok, sawang. Anak ama tak cemplung lo geni." Nangis, "Ampun ya Rasul, ampun kula sepura. Mari sak kala niku satu contoh. Aja nganti kula jenengan iki wani wong tua wedok saya wong leto lanang piring ya aja tok. Niki hal-hal sing perlu kula jenengan sikapi." Hadis niki secara khusus ditujuake tengene Kanjeng Nabi Muhammad teng Sayyidina Ali karomallahu wajah. Secara umum Kanjeng Nabi nggih dawuh sing unine isine donga. Unine ngeten dongane niku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udzu bika minas syarri kullihi ma alimtu wa ma a'lam a'lam. Maknane, Allahumma, duh Allah, inni as'aluka, kula nyuwun dateng jenengan, minal khairi saking kesaenan kullihi ingkang komplit. Gusti, kula nyuwun kesaenan komplit. Ma alim tu minhu wa ma lam a'lam. Nggih niku kesaenan sing pun kula ngerteni lan kesaenan sing dereng kula ngerteni. Sebab keapian sing dereng jenengan ngerteni niku kuwatah sanget. Niku dijaluk, aja njaluk kebecikan sing wis ngerti wae. Sing durung ngerti kudu
kudu dijaluk. Wa a'udzu bika minas syarri kulli lan kula nyuwun sampean reksa saking Allah secara komplit. Ma alim tu wa ma lam alam. Perkara Allah ingkang pun kula ngerteni lan perkara Allah ingkang dereng kula ngerteni. Niki secara khusus, secara umum Kanjeng Nabi, secara khusus teng Sayyidina Ali, nek secara umum teng kula njenengan ndonga niki. Soale napa? Asari kulihi ma alim tu wa ma lam alam. Perkara Allah niku iso ngembang. Tegese ngembang iku piye? Allah-Allah sing sak liyane kuwi akeh nanging pokoke Allah kuwi. Conto ngeten mawon. Contone mateni wong. Niku ra Allah to. Ya aja mateni wong to. Liyane sing Allah ya ana. Kaya to. Mateni pangane wong kodho niku. Mateni wong jelas teng Quran eneng hadis eneng. Terus mateni pangane wong ya dosa gedhe padha iki Allah sing urung mbok ngerteni. Mateni hubungane wong ya dosa. Mateni anune wong ya dosa. Lah ora nek mateni terus ana wonge niki pengembangan perkara Allah sing dereng jenengan ngertosi dijaluk pisan ngoten lho. Perkara apik ya ngono, padha wae. Ya ana sing salat khusyuk apik. Sedekah ikhlas. Mergo apa? Salat sing ora khusyuk ya ana. Sedekah sing ora ikhlas ya. Dadine nek Allah piye ya terus ditobati. Niki diterusno hadis sing ping pindho wadah hadis-hadis secara umum Kanjeng Nabi teng jenengan sedaya nek wau lak secara khusus. Nanten malih dawuh Kanjeng Nabi secara umum Allah maj'alni minal ladzina idza ahsanu stabsaru wa idza asa ustaghfaru. Allah maduh Gusti ja'alni kula aturi ndadosake panjenengan ing kula minal ladzina setengah saking wong akeh idza ahsanu nalikane gawe becik istabsaru niku greges seneng wa idza asau nalika nglakoni Allah susah istighfaru nyuwun tobat. Dadi dawuh Kanjeng Nabi, nek kowe nglakoni apik senengo ngono lho, greges ngono lho. Kowe nek salat senengo. Greges-gregesno ngono. Salat kok kesusu ndang bar ora. Tapi nek kowe nglakoni elek susah ndang tobat. Dadi nglakoni elek yo nalika kowe nglakoni elek iku wis rumangsa nek kowe iku elek, wong bar nang kowe enggak wis ngono. Lang tobat marang Allah Subhanahu wa taala. Hadis-hadis niki umum. Allahumma ini a'udzubika min qalbin la yakhsha wa min du'ain la yusma wa min nafsin la tusba wa min ilmin la yanfa. A'udzubika man min haula'il arba. Duh Gusti, kula nyuwun pangreksa jenengan saking ati sing boten khusuk, saking donga sing boten jenengan pirengaken, saking awak sing boten warek-warek tegese serakah, wa min ilmin la yanfa lan saking ilmu sing boten manfaat. Niki ampun ngantos jenengan dadosake dateng kula. Kesimpulan terakhir, kula njenengan kedah hati-hati dalam hidup niki. Hadis-hadis percaya aja nganti ora nganggo asar, nggih asar nggih tinggu. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.